الحمد لله والشكر لله ونعمة الله ولا حول ولا قوة إلا بالله kalian Mas Didi. Mugi-mugi amin pun ibadah dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ing mangkin nggih menika saged menapa ingkang dados niatipun Mbak Wari Butarti kalian Mas Didi. Lan mugi-mugi suwanan kalian Allah Subhanahu wa taala kabul menapa ingkang dados niatipun nggih menika Butarti kalian Mbak Wari kalian Mas Didi. Lan mugi-mugi dipun ngajungaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sadhengipun sadherengipun mangkat dipun budharti sak warga nggih menika badhe kawula. Niati nggih menika adan rumiyin lan mugi-mugi sadherengipun adan kala wau sumangga sareng-sareng nggih menika maos ayat sanungan sanipun Allah Subhanahu